Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال المؤلف الشيخ حيادة بن أيوب القبيسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. ومن المؤسف حقا أن ترى تدني درجة الضد بين الحفاظ ومن المؤسف إكو لنكستا ساكن بركوركا dan sayangaken hakon kelawan sak temene antara te ento urusir dadan niya doraja ditopti ing temburune derajat ketelitian tingkat ketelitian bainal khufadi dalam antarane piro-piro wong kang hafal Al-Qur'an. وانخفاض عدد المتقنين لن تمروني ولاميني بيرو ومكان نبا نمبرناكن أفالان القرآن وقد أحسن وقد أحسسنا لن يستمن مرسى صبو ينسن إذا نكلام كنوم كنوم تدنيا درجة التبتي وانخفاض عدد المتقنين لا تحضرنا إن دلم نالكني تكوني إنسون عدة مناسبات عدة مسابقات إن بيرو بيرو لومبا إن بيرو بيرو نبو برلومباءن في حفظ القرآن إن دلم ngafalake Al-Qur'an ing dalam ngafalake Al-Qur'an. Tauliyatan hale napa jenenge perlombaan internasional. Wa mahaliyatan nan rupa perlombaan nasional. Wa inna lan sunai ingsun iku lanulafitu yakti mengwake insun al-amdhoro ing piro-piro pandangan ila hadith zuhir timarang ikilah fenomena al-khatirati kang bahaya wa nabi hulam mengingake insun ila anna ibrota marang setuni kang den anggap iku laisa torono opo al-ibrota iku bita sabuki kelawan napa jenengi lomba kelawan napa jenengi berlomba-lomba fil hibzi dalam ngapalake wal i'lani lan ngumake andalika sake mungkono al-hifiz wa innama bil muhafadzati yang bisini kelawan juga alal mahfuzi ngatasi perkara kang den afalake walihtimami lam napa mentingake bihi kelawan al-mahfuz. Ala anna nisyana ba'di syai'i ala anna nisyana ba'di syai'i ing atase stuning laleake sebagian suwiji-wiji iku ghairu mustabadin ora den wilang-wilang ado wala mustangkairan ora den ingkari idhuwa balik idhuwa krono utawi nisyana ba'di syai iku amrun perkoro
tabayyun kang apa kang normal fil insani ing dalem menungso fil insani ing dalem menungso wa ma sumiyal insanu illa linasihi walal qalbu illa annahu yataqallabu wa ma sumiya lan ora den arani sapa insanu menungso illa linasihi kejaba krana lalini al insan walal qalbu lan ora den arani apa ati illa annahu kejaba setuni al-qalb iku ya taqallabu napa molah malih apa al-qalb ya, jadi disayangkan kalau orang yang hafal Al-Quran itu apa, tidak menjaga hafalannya ya, karena mengejar perlombaan maka yang di apa dijaga itu juz-juz yang dilombakan. Nah, maka perlu diperhatikan bagi yang hafal Al-Quran ya sebagian atau seluruhnya ya, bahwa yang terpenting dari menghafal Al-Quran bukan berlomba-lomba bukan berlomba-lomba dalam banyaknya hafalan ya, yang kemudian diiklankan. Ya, tapi yang penting adalah menjaga apa yang dihafal. Ya, walaupun melupakan sebagian dari ayat, ya, itu biasa, wajar. Ya, wajar ada beberapa bagian dari hafalan yang lupa. Ya wajar, tapi harus ada usaha untuk menjaga hafalan. Wa kaifa yustangkaru mithlu hadha wa kaifa lam halik priwi yustangkaru den napa jenenge den wilang-wilang mungkar diwilang mungkar dianggap apa tidak etis. Mungkar itu sesuatu yang tidak etis ya, yang tidak sesuai dengan norma yang berlaku. Lawannya mungkar ma'ruf ya. Kalau ma'ruf itu yang sesuatu yang dikenal ya, yang normatif atau yang sesuai dengan etika. Apa mislu ada seperti ini kila anis ya wakot kola Waqad qala mustaman ngendika sapa Allah Gusti Allah Ta'ala li Sayyidil Hufadhi marang tuane piro-piro kang hafal Al-Qur'an sallallahu alaihi wa alihi wasallam ing dawuh sanuqriuka fala tangsa sanuqriuka bakal maca ke ingsun ing sira fala tangsa mongko ora kelalen sapa sira illa ma kejaba ing barang sya'a kang ngersakaken sapa Allah Gusti Allah. Ya bagaimana bisa di apa dipungkiri bahwa seorang hafiz bisa hafal bisa lupa beberapa ayat ya, karena kepada nabi saja ya Allah mengatakan bahwa nabi apa bisa lupa illa masya Allah ya. Sanuqriuka fala tansa ya hey Muhammad kok jangan tergesa-gesa kalau dibimbing membaca Al-Quran oleh Jibril ya, karena kami membacakan kepadamu fala tansa ya, engkau tidak akan lupa. Maka engkau tidak akan lupa illa masya Allah, kecuali apa yang dikehendaki Allah. Nah, berarti bisa Nabi Muhammad itu
dengan kehendak Allah melupakan beberapa ayat. Ya, beberapa bagian dari ayat. Waqala mudika sopan Nabi kanjung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqad sami'a mis midangat sopan Nabi rojulan ing siji wong lanang. Fil masjid ing dalam masjid. Yaqra'u ingkang maca sapa rajul ba'dul ayati ing sebagian pira-pira ayat. Ngendikane yarhamuhu mugi ngasih ing rajul sapa Allahu Gusti Allah. Laqad adhkaroni wis temen ngelingake sapa rajul ing ingsun kaya ing kaya iki ayat wa kaya iki ayat ayatan yu ayat kum tukang ono ingsun iku asqot tuha gugurake ingsun ing ayat min surah tiga dha wa kaya saking surah apa surah apa jenengi alam wa kaya dalam surah surah di Walakinnal mustankar tapi nekang den wilang-wilang mungkar. Huwa ya al mustankar iku kathratu nisyani ake lali. Wa fashbul gholati lanapa jenenge menyebare napa jenenge nyebare keluputan nang dindi luput salah wa adam tadzakuri lan orang yang ngeling-eling bimujur disimai kelawan napa jenenge bimujur disimai kelawan memiliki ngrungokake ya tapi yang di apa dicela ya, itu kalau terlalu banyak lupa atau hafal tapi terlalu banyak salah. Nah, kalau dibacakan ayat itu tidak bisa ingat kembali. Itu lupa yang dicela. Nah, lupa yang biasa, yang wajar ya, itu kalau sekiranya dibacakan ayat itu langsung ingat. Ya, dan yang dilupakan itu jarang-jarang. Qala mendika sapa al-Imam Ibnu Hajar al-Haytani, Imam Ibnu Hajar al-Haytani rahimahullahu taala. Al-muradu taikang den karepake bin nisyani kelawan lali. Al-muharrami kang den haramake iku ayyakuna. Yen to ana sapa apa iku ayyakuna yen tono sapa al-hafiz an-nasi ayyakuna yen tono sapa an-nasi wong kang lali iku bihaitsu la yumkinuhu lawan sekirane ora mungkinaken ing annasi apa mu'awadatu hifzihi apa mu'awadatu hifzihi baleni apalane annasi al-awalikam awal illa ba'da mazidi kulfatin kejubo sawise tambai napa beban wa ta'abin lan keletihan lidhahabihi krono lumani al-hifzi an-hafidhati saking ingatani an-nasi bilkuliyati kelawan sekabiani. Jadi yang dimaksud melupakan
Al-Quran yang diharamkan, yang melupakan hafalan Al-Quran yang diharamkan itu ketika seorang yang menghafalkan Al-Quran itu tidak bisa mengulangi apa ayat yang lupa kalau diberitahu, ya, dan tidak bisa menghafal kembali kecuali dengan susah payah. Wa amman nisyanu ana pun utawi ana polali alladzi yukarang yumkinukan mungkin mau sartani alladzi apa atadzkuru ngeling-eling dimujur disimai kelawan meliki ngrungokake au i'malul fikri atau kelawan gunakake pikiran fa hadza mangkata ikilah napa anisian iku sahun napa jenenge iku sahun napa jenenge kelalaian lanisyanun ora lali fil haqiqati indalam sejatine perkara fala yakunu mangko ora ono apa mau anisyan alladzi yumkinu ma'ahu atadzakur bimajarati sima iku maharraman din harmaki apa anisyan almadzkur Faliyatanabah mongko beci apa jenenge eling sapa qariul Quran li hadza maram ikilah al-amr al-mazkur faliyatanabah mongko beci napa eling li hadza maram ikilah al-amr al-mazkur sapa man wa manna kang beri nikmat sapa Allah Gusti Allah Taala ali ngatas iman bihibzi kitabih kelawan ngapalake kitabih Allah wal yahris lan beci wongso sapa man ala dzalikal khairi ngatas mengkono-kono kebagusan asyad kelawan luih banget min hirsi tenimbang wongso niman ala malihi ngatas bondone man wa mata'ihilan apa jenenge perabote man waliyat takhidlan beci enggawi sapa man lahu kaute iman fil murojaati indalam deres dalam pembacaan yang deras Al-Quran wal istidhkari lan napa jenenge ngeling-eling Al-Quran wiridan sifate wirid la yang farukang ora lali sapa man anhu saking wirid jadi caranya supaya tidak banyak lupa bagi yang hafal Al-Quran itu memperbanyak apa membuat wirid. Ya, wirid itu rutinitas dari kegiatan apa deres yang ditentukan waktunya. Ya, sekiranya kalau terlewatkan itu diqadha. Waliya'lam lan beci ngerti sapa qariul Quran anna mimma ingstu satune kusta saking perkara yurasihu kang watake apa ma al-hibzu ing apalan kasratal qiraati ono ngakeake maca Quran fi sholati dalam sholat perlu diketahui bahwa yang menguatkan hafalan Al-Quran itu membaca apa yang dihafal dalam sholat. Ilman
bi anna tulal qiraati fiha ilman wa ilman ngerti usir bi anna tulal qiraati kelawan suwene maca Qur'an fiha ing dalam as-shalah iku mustahabun den sunatake wa marghabun lan den apa demeni apa fihi tulul qiraah wa huwa usawi mau tulul qiraah fiha iku afdhalul utama min tatwil sujudi tenimbang doa ke sujud wa rukun lan ruku wa ghairi malam liyane as-sujud wa ruku min arkani sholati saat nyatane biru-biru rukuni sholat kama dhakara kaya leh nutur sopo adhalika yang mengurang kono al-madhkur sopo an-nawi imam nawi fi adhkari yang dalam napa kitab adhkari imam nawi wal ghazali yulan imam ghazali fi ihyahi yang dalam kitab ihya ulumuddini imam al-ghazali rahimahumma mukumasi im an-nawi wal ghazali sopo allahu Gusti Allah Ta'ala wa fi sahih lan ing dalam hadis sahih anin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa idha qawna sahibul qur'ani utaidahu wa idha qawna sahibul qur'ani ila akhirih wa idha qawna lanalikani ingatak sabah sahibul qur'ani umkang andani al-qur'an faqorahu mongko maca sapa sahibul Qur'an ing Al-Qur'an billaili dalem bumi wan nahari lan dina zakaruhu mongko mongko napa zakaruhu mongko mongko eling sapa sahibul Qur'an ing Al-Qur'an wa illam yakum lan lamun ora ngatek sapa sahibul Qur'an bi kelawan Al-Qur'an nasiyu mongko lali sapa sahibul Qur'an ing Al-Qur'an. Wadzabalan berpendapat sapa Al-Hasan Al-Basri Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala ila annahu marastani sya'an iku haqqun wajibun iku haqqun ku hakun nabu utawi hak wajibun kang wajib apa hak ala hamalatul Qur'an ing atase piru-piru kang apal Al-Qur'an iku ayyakumu yento napa ngadeg sholat sopa mau hamalatul Qur'an walau bisya'in senajan kelawan suwiji-wiji minuh saking Al-Qur'an fil layuli ing dalem bengi ini jadi yang menghafalkan beberapa apa, ayat Al-Qur'an seluruh Al-Qur'an atau sebagian ini hendaknya diterus di dalam sholat yang digunakan untuk sholat ini terutama sholat sunnah. Nah kalau sholat fardu kalau imam ya maka bacaannya itu apa kayaknya itu ya sedengannya tidak yang sekiranya itu tidak memberatkan makmum. Nah kalau imam ya imam sholat itu boleh memanjangkan bacaan Quran itu di hari subuh sholat subuhnya waktu Jumat sholat subuhnya hari Jumat. Ya selain itu ya usahakan baca yang
meringankan makmum. Nah, jadi mengulangnya murojaahnya itu dalam sholat sunnah. Walita'kidil istidhkari wasiyanatin lil mahfuzi minan nisyan. Walita'kidil istidhkari lan krono napa nguwataken karena penguatakan perintah mengeling-eling Al-Quran, karena menguatakan perintah mengeling-eling Al-Quran, wasiyanati wasiyanati lan korong menjuku dan mahfuzi marang perkorokan tin apal minan nisyani saking kelupaan soroha soroha nakun jelasake sopo al-ulama korong ulama bianda kelana seduni sya'an iku ya juzu kenang bil mar'ati kati wong wadon al haid kam haid kam haid awin nufasai awin nufasai ya bisa nufasa bisa nafsa awin nufasai atau wong wadon kam nifas wa mithli maran sepadani al haid wa nufasa al jun al junubi yo wong kang junub an-nadhara apa jenengi apa sing ngonang an-nadhuru an-nadhuru ningali fil mushafin dalam mushaf wa imraruhu lan napa wa imraruhu lan apa jenengi ngelewatake napa Al-Quran alal qalbi ngatasi ati ya karena pentingnya tadi perintah untuk menjaga hafalan Al-Quran, maka ulama itu berpendapat boleh bagi perempuan yang haid atau yang nifas, ya, begitu juga orang yang junub itu boleh, ya, yang hafal Quran atau yang punya hafalan Al-Quran boleh melihat mushaf, ya, dan membacanya. Bukan membaca ya, ibama membaca dalam hati. Ini mukhtalafih masalah apa? Masalah yang ada perbedaan pendapat. Jadi murid yang mengikuti apa kata gurunya. Ya, kalau gurunya membolehkan ya, ya boleh. Wayaro ba'duhum wayaran lan berpendapat sapa ba'dhum sebagian al-ulama anna lil haidi ing stune iku tetep kate wong wadon kang haid al-qira'ata ono maca Qur'an wa masal mushaf lan gepok mushaf walau mutalabisatan senajan napa jenengi walau mutalabisan senajan apa nyampuri sopo mau al-ha'id bijana batin kelawan kahanan junub qoblahu ing dalam saat turuni al-qira'ah wa masul mushaf ya bahkan ulama lain berpendapat boleh memegang mushaf dan membaca ya, pendapat yang lebih hati-hati itu bukan melihat apa memegang tapi melihat ya, melihat mushaf dan membaca dalam hati. La siyama al-mu'allimatu wal-muta'allimatu la siyama terutama sopo al-mu'allimatu wong kang nopo bibinahu wong wadon kang bibinahu wal-muta'allimatu lan
apa wal al-muallimatu wong wadon kang mulang Al-Qur'an wal muta'allimatu lan wong wadon kang belajar Al-Qur'an wa fi hadzal dalam iki perkara sa'atun utai kejembaran sa'atun utai napa kejembaran hukum ditolabatil ilmi kadwi biru-biru kang beri ilmu asna adarisil Qur'ani in dalam tengah-tengah napa pengajaran Al-Qur'an Al-Karim kang mulia alhamdulillah fa'idatun tawiki iku suwiji fa'idah man fatahu hifzul Qur'anil Karim fi sigharihi man utai sopai lamun ku fatahu kepotan iman apa hifzul Qur'ani ngapalakan Al-Qur'an Al-Karim ikan mulia fi sigharihi in dalam tingkah sili man wa ta'adzara lam angil wa ta'adzara lan amil alihi ngatasi man apa dhalika mengkono-kono hibzul Qur'anil Karim fi kibari yang dalam gedeni man fayumkinu mangko mungkin apa ayat alafa apa ayat alafa yento apa nyusul sapa man dhalika yang mengkono-kono hibzul Qur'anil Karim wa yanalalan merkoleh sapa man syaraf al-hibzi ing napa kehormatane ngapalaken Al-Qur'an wa ajruhu lan ganjarane al-hifz bi ayyusima kalon yen to andil ikut serta fi hasil ghairi ing dalam dorong wong liya wa tasji'ihim napa nyemangati al-ghair wa tarhibihim lan napa jenenge tegese nyemangati al-ghair wa yata'akkadulan napa jenenge dadi kuat apa hadza ikilah perkara fi haqqi auladi dalam haqqi biru-biru anak iman wa dhawi rahimihilan piru-piru kan dua ini napa dua hubungan rahimi man waman lan wong yang duhum kan nafkai sopo man ing man ya man sing awal hum ing man sing asani wa mithli imlan sepadani awlatihi wa dhirahimihi apa wa mithlum utai sepadani awlatihi wa dhirahimihi iku ala sdiqau biru-biru konco wal ahbabulan biru-biru kekasih wa talamidulan biru-biru murid ingka namung kalamun ono sopoman iku dhamalin anduni bondo iku dhamalin apa anduni bondo au jain atau pangkat au manusibin atau kedudukan falias ta'amil humung kebeci gunake sopoman huing mal au ja au mansib fi fathi madarisi tahfidhul qur'ani ing dalung buka piru-piru sekolah ngapalakan Al-Qur'an wa nasyirialan nyebar madaris tahfidz Qur'an wa ta'ahudiha lan apa ngerawat madarisi tahfidz Qur'an wal jiddi lan giat fi istihariyah
Lan apa giat-giat berusaha fisdiharia fisdiharia ing dalam apa jenenge fisdiharia ing dalam apa jenenge perkembangane madarisi tahfidzil Quran wa taqdimi lan napa majune madarisi tahfidzil Quran. Wal ya'lam lan beji ngerti sapa man anna dalla ing stune wong kang nuduhake al khairi ngatasi kebagusan iku ka fa'ili kaya wong kang nglakoni ing al khair wa anna dzalika lan stune mungkono-mungkono al madhkur min hasil ghair ala tahfidzil Quran wa fathi madaris tahfidzil Quran iku sayul hiku bakal nopo nyusulakan apa maudhalik ing ingman biiznillahi ta'ala kelawan izini Allah ta'ala birokbil hufadhi kelawan nopo birokbil hufadhi kelawan rombongani birokirungkang apal Al-Quran wa imakinu lan mungkinake apa dhalika ing ingman minas saudi saking napa jenengi munggah fi darajil jannati ing dalam piro-piro tingkatane swarga bisuhbati kelawan oleh manjani al-huffaz. Ya, jadi untuk yang tidak bisa menghafalkan Al-Quran ya, sudah lewat umur dan belum bisa menghafalkan Al-Quran dan ingin mendapatkan ganjarannya orang yang hafal Al-Quran dan kehormatannya orang yang hafal Al-Quran di akhirat ya, itu masih bisa Pak, masih bisa berusaha yang menyusul apa yang didapat hafizul Quran dengan cara apa mendorong orang lain ya, terutama keluarganya untuk menghafalkan Al-Quran. Ya, kalau punya harta benda maka digunakan untuk mendirikan madrasah-madrasah yang mengajarkan apa ilmu-ilmu Al-Quran. Ya, kalau sudah banyak sudah ada madrasahnya ya apa didanai, dibantu dengan dana. Waqad warada al-mistaqo fi ta'limil awladi in dalam mulang piro-piro anak wa tahfizim lan nopo gawe dadiakan apal Quran al-awlad wa tahfizim in dalam nopo dadiakan apal al-awlad al-Qur'ana in al-Qur'an apa fadhu'ilu piro-piro kautaman muta'ati datun kang uwilangan naktafi ngalap cukup ingsun minha saking fadhu'il muta'ati dat yadal hadithi kelawan ikilah hadith alladhi hadith rawu kang diatake ing alladhi sopo buraidatu al-aslami sahabat buraidah al-aslami radiyallahu anhu anin nabi saking ngajeng nabi sallallahu alaihi wasallam annahu insunni an nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu man qara'a al-qur'ana wa ta'allamahu man utai sapa lan men qur'an maca sapa man al-qur'ana ing al-qur'an wa ta'allamahu lan apa bibinau sapa man ing al-qur'an wa amila lan lakoni lan ngamalake sapa man bi kelawan al-Qur'an ul bisa mongko den anggoni sapa man den apa anggoni atau den apa pakekan den anggoake sapa man yaumul kiamat ing dalam dina kiamat tajan ing mahkota min nurin kang tetep saking cahaya tauhu tawi cahayane
taj iku mislu tu isyamsi kaya apa cahayani srengenge wayuksa lantin angguake sopo kan lantin apa angguake sopo lantin apa din angguake walidai ing wong tolorone man apa hulatani apa hulatani apa pakaian loro layakumu kang ora layakumu layakumu kang ora napa kang ora bisa den regoni bima kelawan hulatani apa adunia dunia fayakulani mongko ngucap sapa walidaihi bima kusina hada bima kelawan barang bima kelawan apa barang kusina den napa kusina den apa anggoake sapa ingsun hada ing ikilah pakaian fayuqalu mongko den ucapake bi akhdi waladikuma al-Qur'an yakhdi waladikuma kelawan oleh ngalap anak anak siro loro al-Qur'ana ing al-Qur'an di sahibul Quran, orang yang hafal Al-Quran, ya nanti diantara keutamanya ya itu nanti di alam barzakh ya, dan di hari kiamat itu dipakaikan apa mahkota dari cahaya ya, orang tuanya juga di beri kehormatan ya karena anaknya ini menghafalkan Al-Quran ya, dipakaikan dua pakaian yang tidak bisa dibeli dengan dunia dan seisinya ya, walhasil ya, orang tuanya orang yang hafal Al-Quran ini juga mendapatkan kebahagiaan yang luar biasa. Ya, dalam satu riwayat bahkan orang yang hafal Al-Quran itu nanti bisa mensyafaati dari kerabatnya 7 orang yang wajib masuk neraka. Ya, satu orang yang hafal Al-Quran bisa mensyafaati 7 orang yang wajib masuk neraka. Ya, dan masih banyak hadis-hadis lain yang mendorong orang tua untuk bisa mengizinkan anaknya menghafalkan Al-Quran. Wallahu subhanakallahumma